Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para sesepuh sesepuh kasepuhan sedaya ingkang boten saged kita sebat asma kalimipun, sedaya boten kita wiji-wiji, sedayanipun kang tansah kita hormati, kita mulyakaken. Hadirin wal hadirat jamaah pengaosan selapanan malam Ahad Kliwon, kelompok tani Sido Lestari Desa Biji, sedayanipun kakung Sumawana Putri ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah wa syukurillah, kanthi izin lan takdiripun Allah dalu menika kita sedaya saged dipun panggihaken wonten menika majelis wonten rangka pengaosan selapanan ingkang kasarengaken mengerti dhateng Isra lan Mi'rajipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi anggen kita kempal silaturahim pengaosan dalu menika, mugi-mugi sinarengan kalian rahmat lan ridhanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Sholawat salam muga tansah kunjulan atur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang tansah kita dherehi teko laku dalah sunnah-sunnahipun. Nabi kang tansah kita toladani uswatun hasanahipun. Nabi kang telu menika kita pengerti Isra lan Mi'rajipun. Mugi-mugi ridang yaumul qiyamah kula panjang sami badhe kulubiran syafaat pitulunganipun. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, wingi dalu wonten ing Masjid At-Tauhid ugi sampun dipun wontenaken pengetan Isra Mi'raj. Iki mau mboten? Nggih. Iki min nyocoke mawon mbok menawa kabare kleru ngoten. Kalau wingi dalu kakang kula teng mriko pun nerangke Isra Mi'raj napa dereng? Ditakoni mangke guyu tok. Sampun diterangake Isra Mi'raj napa dereng? Nah, diterangke napa dereng? Dereng. Ajeng terangke napa wingi? Nah, Isra Mi'raj menika intinipun napa? Isra Mi'raj, peristiwa Isra Mi'raj itu intinipun wonten apa niku intinipun? Dawuh saking Allah supados ninggalaken salat gangsal berarti pun diterangke. Nek wis menyangkut salat berarti anggap saja sudah diterangkan. Lan dalu menika kula kepengin ngaturaken liyane.
ngaturaken liyane Isra Mi'raj, tapi tetep wonten hubunganipun kaliyan Isra Mi'raj. Sebab menawi kita tingali, kita pelajari, kita telaah peristiwa Isra Mi'raj menika ingkang dipun pirsani dening Kanjeng Nabi, ingkang dipun lampahi Kanjeng Nabi niku paling boten wonten warni tiga. Nomor setunggal menika ujian keimanan, ingkang kaping kalih nata anggen kita ibadah, ingkang kaping tiga nata lan niti uripe manungsa. Pertama ujian keimanan. Mila peristiwa Isra Mi'raj menika dipun damelaken peristiwa ingkang aneh, peristiwa ingkang ajaib, peristiwa ingkang di luar akalipun manungsa. Dipun akal-akal boten tinemu akal. Lalu ngatasi Masjidil Haram Mekah dumugi Masjidil Aqsa Palestina niku jarak tempuhipun tebih sanget. Nalika zaman semanten kok Kanjeng Nabi nitih unta niku berangkatipun saking Masjidil Haram Mekah dumugi Masjidil Aqsa betahaken wekdal setunggal wulan. Kondur setunggal wulan. Mula peristiwa punika kedahipun nek cara ngakal kudune kalih wulan nembe cekak. Dereng samangke mulai minggah dhateng langit. Isra niku perjalanan dalu saking Masjidil Haram Mekah dumugi Baitul Maqdis utawi Masjidil Aqsa Palestina. Lajeng mi'rajipun Kanjeng Nabi munggah dhateng langit. Lah munggah dhateng langit menawi saking bumi dumugi langit setunggal niku menawi perjalanan cahaya niku betahaken wekdal 300 tahun. Niku perjalanan cahaya. Kamu kok langite boten namung setunggal. Dipun siraosaken wonten ing langit setunggal Nabi kita pinanggih Nabi Adam alaihi salam. Pun itu pokoknya ngajine keterangane bucat-bucat pokoknya. Mangken dumugi langit ingkang kaping kalih pinanggih kaliyan Nabi Isa lan Nabi Yahya. Dumugi langit kaping 3 pinanggih Nabi Yusuf alaihi salam. Minggah dhateng langit kaping sekawan pinanggih Nabi Idris alaihi salam. Langit kaping 5 pinanggih Nabi Harun alaihi salam. Langit ingkang kaping 6 pinanggih Nabi Musa alaihi salam. Wonten ing langit ingkang kaping 7 pinanggih Nabi Ibrahim alaihi salam. Itu boten sekap dumugi langit ingkang kaping 7 tasih minggah malih dumugi ing papan ingkang naminipun Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha tasih minggah dumugi papan naminipun Mustawa. Mustawa tasih minggah malih wonten ingkang naminipun naminipun niku napa satir utawi naminipun satir lihat. Tasih minggah malih wonten satir luk-lukan. Saking luk-lukan nembe minggah dumugi ngaras singgasana Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah saking mustawa dumugi sikap lihat itu menawi perjalanan ngangge ondo. Nek munggah kok nganggo ondo niku betahaken wekdal niku
gangsal atus tahun. Saking satir lihat dumugi satir luka nggih semua iki gangsal atus tahun. Mula nalika Kanjeng Nabi kondur dhateng Mekah, ceritane tiyang Mekah aku nembe Isra Mi'raj. Isra saka ndi tekan ndi? Saka Masjidil Haram tekan Masjid Aqsa Palestina. Ora ngandel. Iku jawabanipun tiyang Mekah. Lah Mi'raj tekan ndi? Saka Masjid Aqsa Palestina munggah tekan langit sampai itu Sidratul Muntaha Mustawa ngantos tekan ngaras. Nah iki esuk iki sampai wis tekan kene iki. Iya. Esuk iki sampai wis nang ngarepku. Iya. Ora ngambil, ora percaya. Bel gedes. Iki ana nambane taira sehar. Boten sae percaya. Sebagai tiang Mekah ngantos semanten panci dereng saged dijak berpikir secara abstrak. Ingkang dipun pikir namung secara logika. Napa sing ketok, napa sing ketinggal, nggih napa sing cetha. Dijak mikir sing ngono dereng saged. Lah wong dijak Kanjeng Nabi Kul huwallahu ahad, kul kandakno Muhammad huwa ya Allah iku ahadun siji. Kanjeng Nabi ngejak dateng tiyang Mekah, ken nyembah dateng pangeran. Lah pangeranmu kira Muhammad siji. Lho kok iso pangeranmu siji? Selagine aku wae pangerane pirang-pirang lho patung-patung ae. Ana Lata, Uzza, Hubal lan sak piturune. Ngono wae pangeranku wis ngono akeh, masalah ora rampung-rampung malah tambah ruwet. Lah kok sampeyan ngejaki aku kon nyembah pangeran siji, po pangeran iki iso menyelesaikan masalah wong Mekah. Iku jawabanipun tiyang Mekah kados Mekah. Sebab panci tiyang Mekah anggenipun berpikir dereng saged dijak berpikir secara abstrak. Mula peristiwa Isra Mi'raj menika ujian keimanan. Sami ngandel napa mboten? Pitados napa mboten? Alhamdulillah. Mugi-mugi kapitadosan panjenengan. Iman panjenengan dhateng peristiwa Isra Mi'raj iku ingkang badhe nyelametaken panjenengan wiwit ngalam dunya lan langkung pisan wonten ing alam akhirat. Allahumma amin. Mohon boten dawa-dawa. Ingkang kaping kalih kangge nata ibadah. Napa ingkang dipun pirsani dening Kanjeng Nabi? Nalika wonten ing peristiwa salebetipun peristiwa Isra Mi'raj, lho Kanjeng Nabi niku sak perjalanan saking Mekah dumugi Palestina. Pertama ningali dhateng tiyang ingkang saweg nanem pantun, saweg nanem pari. Begitu pari dicebleke mboten menit-menitan langsung modot. Kertas modot apa mboten? Mak bedunduk, mak petokor, bahasanya apa boleh? Langsung dulu, langsung gede, langsung rata. Nandur esok sore langsung saged dipanen. Nek cara wong kene ya tinggal sugih, tinggal sugih. Niku Nabi kita mboten ngertos maknanipun. Kajeng mundhut pirsa dhateng malaikat Jibril. Jibril niku wonten napa wonten tiyang kok saweg nandur kok langsung sonten saged dipun pandos pundi. Lha niku gambaran saking umat panjenengan Kanjeng Nabi ingkang teng alam dunya niki kersa ngamal sedekah. Ngamal sedekah niku
dipun tikelaken ganjaranipun. Napa malih kangge papan-papan pendidikan kagem papan-papan ibadah ganjaranipun dipun tikelaken 700. Aslinipun kathah sanget. Lajeng Kanjeng Nabi mirsani malih nalika semanten Nabi kita niku ujug-ujug ngertos ujug-ujug nang mboten tiba-tiba ning sanes jatuh-jatuh tiba-tiba Kanjeng Nabi niku ambet ingkang wani nyuwun pirsa dhateng Jibril. Terus Nabi kita niku seorang nabi rasul kekasihipun Allah. Mulya-mulyane tiyang sak ngalam donya niku mawon boten isin-isin takon menawi wonten perkawis ingkang dereng dipun mangertosi. Niki suka pangertosan dhateng kita sedaya masalah napa mawon nek boten ngertos kedahe nyuwun pirsa. Masalah kulit, masalah ngibadah ampun isin-isin. Malaikat Jibril nerangaken, oh niki gandhanipun makamipun Dewi Masita. Dewi Masita menika seorang putri ingkang salihah. Ingkang rumiyin nate dipun godhog dening Raja Fir'aun, namun gara-gara napa mempertahankan keimananipun dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Konsilaran dumugi wonten ing Masjidil Aqsa Palestina. Kanjeng Nabi saking Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa menika numpak kendaraan ingkang naminipun buruk. Buruk niku kewan kaya jaran ning ana suwirine. Jadi kewan kaya jaran. Ini nek sing enten gambare wong wedok jaman kula jenenge kok lentu lho. Jadi buruk itu ndase mboten wong wedok. Ya tetep kewan. Niku ndadosaken gambar-gambar ngoten niku mangken nek sing mboten paham mangken apa akidahipun dados lentu. Itu malah justru ngrusak dhateng akidah gambar-gambar ngoten. Zaman kula dhewe kan enten gambar jaran ana suwirine terus gambare wong wedok ayu. Sampeyan purun dadi buruk. Paling-paling jeneng kula gunang rok ora. Nggih napa nggih? Wis tekan nggih ora. Lah kewan buruk niku kewan tumpakanipun, titianipun para nabi para rasul benjang wonten ing swarga. Mula kewan niku banget lurute. Banget manute. Ewas mantan dening Kanjeng Nabi, kewan senanipun buruk niku tasih dipun cancang tenggene pagering Masjidil Aqsa. Iki mangku satunggalipun pelajaran bilih tiyang menawi tawakal dhateng Allah, pasrah dhateng Allah niku kedah dipun sarengi kanthi ikhtiar lan usaha. Lamun ngerti parine pangan makhluk nang sawah, lha meneng wae tak pasrahke. Ono Gusti Allah tak kersane badhe buat ya badhe tenan. Syukur kapok. Kudune tetep enten usaha menjaga. Ikhtiaripun apa nggih usaha lahiriah, usaha batiniah. Usaha lahiriah monggo tak wis kula pasang kurungan, mau pasang popo, mau pasang perkok pager. Lah iku saking benang nika sawas dipripunke nek secara batiniah
nggih tetep kudu ndonga nyuwun dhateng Gusti. Usaha itu mboten namung lahiriah mawon, mboten namung batiniah mawon. Lahir nggih usaha, batin ndonga. Lah sing minggah-minggah Kanjeng Nabi dumugi wonten ing swarga. Wonten ing swarga Kanjeng Nabi mirsani malih wonten tiyang niku kok nutuki sirahe dhewe. Wonten tiyang nutuki sirahe dhewe prapun waca pruk ajur. Mboten suwe sirahe balik malih pulih malih kaya ngono. Ditukuk malih pruk nganti kocrot gedhi. Balik malih kaya wau. Lah Nabi kita miris. Nyuwun pirsa dhateng Jibril niku wonten napa? Wonten tiyang kok nuku istirahe piyambak. Bosapun ajur kocrot gedhe kok njuk balik malih kaya wau kok ditukuk malih dos pundi. Wonten dados menapa Jibril? Oh niku gambaran saking umat panjenengan. Ingkang rumiyin teng alam donya anggenipun nindakaken salat sakersanipun piyambak. Wis salat gampange sak kober, nek kober ya salat, ra kober ora salat. Oh ngoten Jibril. Jadi pertama ujian keimanan, kaping kalih nata masalah ibadah. Lah ingkang kaping 3 niku kangge nata lan miti uripe manungsa. Napa sing dipun pirsani dening Kanjeng Nabi, napa sing dipun alami dening Kanjeng Nabi niku malah justru kathahipun kangge nata lan niti gesanipun manungsa. Sae menika teng alam donya, sae menika bijal wonten ing alam akhirat. Sebab zaman akhir ngoten iki menawi kita tingali mriko mriki mbuh kutha mbuh desa niku wis ora ana wong bodho. Dina mboten? Dina mboten? Wis ora ana wong bodho. Kabeh niku wis padha pinter-pinter. Ning nyatane nyuwun sewu nata urip isih padha bingung. Napa urip isih padha bingung, nyekolahke anak bingung, golek penggawean bingung, golek mantu bingung, arep wayo tambah bingung. Dia napa nggih Pak? Saya diwayo ra gelem. Para rawuh ingkang kita nata urip niku kira-kira sing rawuh termasuk sing bingung lho mboten nggih. Termasuk sing bingung lho mboten nggih. Bingung ya dodo. Kangge nata urip niku nabi kita pikantuk wasiat saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Zaman akhir kathah ingkang bingung. Lah bingung pun kadang-kadang anggenipun memahami Al-Qur'an, anggenipun memahami hadis, anggenipun memahami kaul-kaul ngendikanipun ulama niku sami kelentu. Gandeng li memahami kelentu, mungkin penerapane klenterap ki dadi kleru. Mosok kleru weruh kancane sing bener malah disalah-salah. Jangan saiki ngoten. Dadi ngamal memahami ilmu kleru, ngecake ilmu kleru. Mbasa wis kleru weruh kancane sing bener malah sing bener niku disalah-salah.
Mula menika sampun usum teng pundi-pundi ada ujaran-ujaran bahwa sing boten leres. Termasuk di antaranya niku sing jenengane berjanjinan bid'ah, ziarah kubur musyrik, ngiring arwah orang bakal tekan. Niku masa leng memahami ngelmu sing kleru, leng ngecake ngelmu sing kleru, terus kantane sing bener malah di salah-salahke. Mula setunggal wekdal Nabi kita niku nate wasiat dhateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Wa fi wasiyatil Mustafa, ya Ali tasaddaq ala mautaka fa inna Allah ta'ala qad wakkala malaikatan yahmiluna sadaqatil ahya'i ilaihim fayafrahuna biha asaddahum maka yafrahun fid dunya wa yaquluna Allahumma ighfir liman nawwara qabrana wa basyirhu bil jannati kama basyarna biha. Pun makna secara bebas nata Sayyidina Ali nampi wasiat saking Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, "He Ali, kowe gawe sedekah marang wong-wong matimu." Niki wasiate Kanjeng Nabi dhateng Sayyidina Ali. "He Ali, kowe gawe sedekah kanggo wong-wong matimu, wong-wong sedulurmu sing wis mati." Sak temene Allah Ta'ala itu teman-teman makelaken malaikat sing nampani sedekahe wong sing urip diaturake marang wong-wong sing wis padha mati. Dadi kon nampani ganjarane sedekahe wong sing urip diaturake dhateng tiyang-tiyang kang sampun sami sida. Dadi Kanjeng Nabi marengaken kula panjenengan sami damel sedekah ganjarane diaturke tegen tiyang-tiyang kang sampun sami sida. Menurut Kanjeng Nabi ngarasaken dawuh fayafrahuna biha asaddana karo yafrahuna fid dunya. Wong-wong sing wis padha mati iku nalikane padha nampa ganjarane sedekah iku kabeh padha ngrasa bungah. Malah saking bangete bungah wong-wong sing wis padha mati iku bungahe iku ngungkuli pas nalika bungahe urip nang alam dunya. Terus iki rak sekedap malih penulan ruwah kita boleh damel ruwahan damel soda iku nalika ahli kubur panjenengan dipun sedekah ganjarane dumugi alam kubur niku ahli kubur kula panjenengan sami ngraos bunga teng alam kubur niku malah mungkuli nalika dheweke niku biyen urip nang alam dunya. Nah terus tiang-tiang sing sampun padha seda teng alam barzah teng alam kubur niku ndongake wong sing urip. Lho sing mati wae gelem ndongake sing urip. Mosok sing urip ora gelem ndongake sing mati. Sangat ironis sekali. Wong sing mati mon tasih saged ndongake sing urip. Wong mati niku sing mati namung jasad. Yen roe metu saking jasad yen munggah klawung-klawung, terus klawung-klawung lho. Munggah sowan ngasahipun Gusti Allah tumuju dhateng alam barzah. Terus puji dungane tiyang nang alam kubur, Allahumma ighfir liman nawwara qabrana. Ya Allah, mungkin jenengan paring pangapunten dhateng tiang-tiang ahli dunya kula
Sederek-sederek kula sing tesih padha urip nang alam dunya, sing tiyang-tiyang wau saat menika magangaken dhateng kubur kula. Dadi nalika dipun sedekah dipun kirimi tahlil niku teng alam kubur teng rumah biar padang. Kados nek nembe mati lampu niku. Nembe mati lampu urip biar urip. Wa basyiru bil jannati kama basyarna biha. Lan panjenengan Allah kula aturi bebungah dhateng ahli donya kula sing wau do damel sedekah do ndongake jenengan paringi bebungah kelawan swarga. Kados nalika panjenengan niku mari bebungah dhateng kita kelawan sedekah tiyang-tiyang sing urip teng alam dunya. Dadi sing mati mawon tasih saged ndongake sing urip. Mula saene sing urip nggih tetep ndongake sing mati. Dadi adanipun aminipun saling mendoakan. Ya panci hubunganipun tiyang urip kalih tiyang mati ngoten niku. Sebab napa dereng saged kepethuk. Mula saged namung saling mendoakan. Silaturahim pinanggih niku namung kanthi saling mendoakan. Wong sing urip karo sing urip nggih sae menawi kersa saling mendoakan. Saya malih dhateng tiyang ingkang sampun sami sedo sing teng mriki dongake sing sedo teng alam barzah. Sing teng alam barzah nggih dongake sing urip saling mendoakan. Lho ngoten kok ya dianggep musyrik, dianggep bid'ah, dianggep ora tekan. Sing diwaca kitab apa sadene? Kitab gandul apa gandul darmo. Niku mohon boten wonten masalah itu. Wonten malih masalah naminipun niki sekedap malih baruah terus Ramadan. Ramadan itu mangkin badanipun Isya lajeng nindakaken salat tarawih. Nggih napa mboten? Sak tarawih napa mboten iki? Tarawih. Niki tarawih pinten rakaat? Pinten tarawih? Kalih dosa rakaat. Niku nggih wonten ingkang nyanjangaken tarawih kok akeh temen 20 rakaat. Nah, tarawih ki 8 cara Kanjeng Nabi. Enten sing ngendika ngoten niku. Dados panci miderek riwayat Kanjeng Nabi nek tarawih teng masjid niku namung 8 rakaat. Ning mriki aja dipindah 8 lho. Tetep 20. Ampun dipindah walu gak kesenengan Pak Kiai Permadi ngandang banget. Yang lama jadi pindah walu. Ada panci rumiyin zaman Kanjeng Nabi niku nek tarawih teng masjid namung 8 rakaat. Ning badan niku Kanjeng Nabi kondur. Lah sahabat sami nderekkan Kanjeng Nabi nderek kondur teng daleme Kanjeng Nabi. Lah teng dalem Kanjeng Nabi nerasaken salat tarawih ngantos tutup kalih dosa rakaat. Sahabat dereng paham lho Kanjeng Nabi jenengan pun salat ing masjid kok. Lah kok iki salat malih? Iya, aku nutup ing nggonku tarawih 20 rakaat. Lho akhiripun sahabat-sahabat ini saking tiru-tiru kali Kanjeng Nabi nek 8 nang masjid luwih nutuke teng dalem nganti 20 rakaat. Jadi lebar 8 teng masjid itu pakai daleme para sahabat niku do tarawih dhewe-dhewe. Teng do tarawih dhewe-dhewe teng daleme dhewe-dhewe nutuke ngantos dumugi kalih dosa rakaat.
Terus menawi wonten tiyang mlaku teng ngarepanku, saben-saben omahku enten swara gemrengeng. Ngertos gemrengeng napa mboten? Ngangung-ngangung kaya suara tawon. Dan kitab ini disebutin ngoten niku. Dalem sahabat enten swara ngangung-ngangung gemrengeng kaya suarane tawon. Terus suarane para sahabat sing nutuke salat tarawih ngantos dumugi kalih dosa terjangan. Ngantos mlampah terus ngantos dumugi Kanjeng Nabi sedaya. Lah nalika ingkang ngasta khalifah sahabat Abu Bakar Siddiq yaitu sahabat Umar bin Khattab usul. Abu Bakar, sahabat Abu Bakar nuwun sewu badhe matur ya omong apa iki tiang-tiang nek Ramadan kok nek tarawih boten dalem piyambak-piyambak. Wis pun wolu teng masjid udah nutuke dhewe teng mae dhewe-dhewe. Sono sing nutup kaya ana sing ora, ana sing dolanan HP bareng. Ana sing nonton TV, ana sing nonton dangdut. Ini jadi pating sendit buatan apa buatan karu-karuan. Lihat itu buatan kompak. Lanjut kersane dos pundi sahabat Umar. Mbok iki salat tarawih itu didados setunggal mawon teng masjid napa teng pundi sing beli bareng-bareng salat tarawih 20 rakaat. Makin nek pun bareng ya sepenak dari medan-medan turun-turun leyeh-leyeh. Soal gambarnya lek matur ngoten niku. Lah sahabat Abu Bakar iki ngendika, "He sahabat Umar, ngono kuwi rak ya ora tau dilakoni Kanjeng Nabi." Nah, sahabat Umar jawab, "Hadza khair." Nggih, panjang boten nate dipun lampahi dening Kanjeng Nabi ning perkawis menika sae sahabat Abu Bakar. Napa jenengan boten kemutan sahabat Abu Bakar? Kanjeng Nabi kurunen anggenipun salat tarawih namung 8 rakaat dipun terasaken wonten dalem niku rak rumiyin riwayatipun pas ngantos semanten tasih deres-derese temurune wahyu saking Gusti Allah. Lah Kanjeng Nabi orang kuwatos mbok menawa monggo suwe-suwe salat tarawih iku hukume diwajibke. Lah cobi mau salat 20 rakaat kok hukume wajib kaya ngopo abote. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Wong selagi salat sing 5 wektu mau wis akeh sing nyang-nyangan. Subuh jam 4:30 diyang jam 7 esuk. Nggih napa boten? Zuhur jam 12 diyang 2:30. Asar jam 3:15 diyang 5:30. Model ibadah, model nyang-nyangan ngoten Kanjeng Nabi nggih boten tegel. Lajeng keputusanipun dos pundi? Ya niku lajeng dipun rapataken tenggene cara sakniki ya tenggene kabinet Abu Bakar dipun rembak iki enten usulan saking sahabat Umar tarawih itu didados setunggal 20 rakaat menawa setunggal majlis dos pundi setuju mboten la para alim, para ulama, para pejabat atas mboten kompak sami setuju. Akhiripun dipun wontenaken launching pertama kali salat tarawih 20 rakaat wonten dalipun sahabat Ubay bin Ka'ab. Tarawih ngantos kalih dosa rakaat cekat rampung nggih medah boten macet. Jadi salat tarawih itu wontenipun kalih dosa rakaat itu panci zamanipun sahabat Abu Bakar atas usulan sahabat Umar bin Khattab. Nabi kita nggih dawuh iktadau ladaini Abu Bakar wa Umar. Besok yen aku wis ora ono, aku wis mati, manuta karo sahabat Abu Bakar, manuta karo sahabat Umar bin Khattab.
Jadi kula jenengan traweh 20 rakaat dalam satu majelis niku sampun derek sahabat Abu Bakar, derek sahabat Umar. Niku sampun leres. Kula sing apa sing pun 20 rakaat aja nganti diganti 8. Iku sampun justru nggih sampun leres. Malah sing traweh 8 rakaat yuk dipun tambahi traweh 3 rakaat, witir 3 rakaat, jumlahe pinten 11 rakaat. Niku menawi dipun teliti saking hadis, niku rumiyin Dewi Aisyah niku nate dawuh. Cara gantinipun Kanjeng Nabi kuwi sak jabane Ramadan, sak jerone Ramadan iku nek salat witir ora kurang saka 11 rakaat. Dadi ana wong traweh kok ning 11 rakaat niku padha karo witire Kanjeng Nabi. Dadi salat witir sing dianggep traweh. Hadis niku nerangke salat witir, mboten nerangke salat traweh. Kula wau matur klentu anjenipun memahami hadis. Hadis go salat witir kok dimpake diamalke go salat traweh. Basa kula sing 20 malah sing 20 sing disalah-salah gitu. Atus ulama-ulama kita ahli sunnah wal jamaah sing teng Indonesia jenenge Nahdlatul Ulama kapan ngamalkan ilmu niku nggih langsung saking hadis, langsung saking Al-Qur'an. Ngoten nggih tetep nyontoh ulama rumiyin. Nyontoh gurune nyontoh gurune munggah-munggah ngantos dumugi sahabat nyontoh niku Kanjeng Nabi. Mila ecanganipun hadis niku rak wonten warna 3. Wonten hadis niku akmalun nabi. Napa ingkang dipun tindakaken dening Kanjeng Nabi. Wonten hadis ingkang rupinipun aqwalun nabi, pangendikane Kanjeng Nabi. Wonten hadis nomor 3 namipun takrirun nabi, perkawis-perkawis ingkang dipun tetepaken dening Kanjeng Nabi. Yang sing akmalun nabi itu jelas poso, Senin Kamis itu akmalun nabi, tindak lampahi Kanjeng Nabi. Wonten sing akwalun nabi pansi dipun dawuhaken Kanjeng Nabi. Akmalian itu rumiyin nate dipun dawuhaken Kanjeng Nabi. Lah biasa sing rawan itu dengan takrirun nabi itu penetapane Kanjeng Nabi. Pada serumiyin nalikanipun wonten tiyang napa niku sahabat niku nindakaken setunggalipun akmaliyah. Kanjeng Nabi kok mboten komen napa-napa, mboten ngendika napa-napa. Itu berarti Kanjeng Nabi marengaken. Contohipun nalika semanten wonten sahabat itu nek ngimami salat Isya niku jam 3 bengi. Jenengan purun salat Isya jam 3 bengi. Enten sahabat sing nek salat Isya itu ngantos dan mendekati wekdal subuh. Lah wonten sahabat itu pun wadul kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sahabat iku nek salat Isya niku kok mendekati subuh terus pundi. Lah Kanjeng Nabi namung mendel mawon. Namung mendel. Kanjeng Nabi mboten ngendika, mboten dawuh napa-napa. Berarti kapan Kanjeng Nabi kok dawuh nggih mboten, mengke nggih mboten, berarti Kanjeng Nabi tetep marengaken. Kanjeng Nabi tetep marengaken. Para rawuh ingkang kita mulyakaken takdirun nabi. Malah wonten malih sunnah niku ingkang dipun sebataken ngazmun nabi.
cita-cita ingkang badhe dipun lampahi dening Kanjeng Nabi sinaos Kanjeng Nabi dereng sempat ngamalaken Kanjeng Nabi dereng sempat lampahi napa contonipun poso tanggal 11 Muharram nalika tanggal 11 Muharram Kanjeng Nabi tindak-tindak dengan perkampunganipun tiyang Yahudi pirsa Kanjeng Nabi pirsa lajeng dawuh kalih tiyang Yahudi wong Yahudi sampeyan kok do poso iki dina apa lan menika rak dinten Ngasura Kanjeng Nabi sampeyan kok do poso niki kangge mengerti dhateng kemenanganipun Nabiullah Musa alaihi salam nalika dipun uyak-uyak raja Firaun. Oh, anggonmu padha poso itu berarti kanggo mengerti dina kemenangan Nabi Musa nggih Kanjeng Nabi spontan ngendika, oh nek ngono justru aku lan umat Islam iku luwih berhak poso tinimbangane sliramu kabeh. Sing dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kondur dumugi dalem dawuh karo sahabat para sahabat tahun ngarep nek wis dipun paringi umur panjang tanggal 10 Muharram tahun ngarep aku arep poso Muharram poso tanggal 10 Muharram ananging kausanan dinten Muharram Kanjeng Nabi niku dawuh Muharram Safar Rabiul Awal Kanjeng Nabi sedhe Kanjeng Nabi sedhe ning Kanjeng Nabi sempat ngendika itu termasuk ngazmun Nabi cita-cita ingkang badhe dipun lampahi dening Kanjeng Nabi para rawuh ingkang kita mulyakaken itu iki masalah nggih nata urip ngoten nata uripipun manungsa lah kangge nata langit tiru manungsa kula matur Allah Subhanahu wa taala nate wasiat dhateng Nabi kita. Mobilnya dari 10 menit. Boleh cepet-cepetan. Terus Nabi kita nate dawuh lailata usriyabi ila sama awsani rabbi bi khamsati asya. Kanjeng Nabi ngendika nalika wengine ingsun diesraake dening Allah nganti munggah tekan langit ingsun diwasiati Allah diwasiati pangeranku kelawan 5 perkara. Napa mau nomor singgal latu alik qalbaka bid dunya fa inni lam ahluk halaka. Muhammad ngerti yo atimu aja nganti kumantil-antil marang dunya. Sak temene ingsun gawe dunya saisine iki dudu kanggo sliramu. Dadi dunya sak isine sing dititahke dening Allah niki boten kangge Kanjeng Nabi. Meneh-meneh kok kanggo umat boten lakon. Mula manah kula panjenengan sinaos tasih gesang teng alam donya ampun ngantos umantel-antel mikir banget karo dunya. Nek golek dunya nggih pancen kudune mikir. Ning yen mikir aja nemen dilakoni diadepi sak wajare sak lumrahe mboten mawon. Butuhe ngombe yo ayo golek ngombe alhamdulillah ramawi golek wis disedhi. Kepengin mangan ya yo golek mangan. Alhamdulillah iki sudah nyambung kardus kabeh. Dina mboten. Pati tulisane ngoten niku. Semalam minggu kliwon nomor terima itu jatah kardus suci. Cathetane teng mriko pun enten. Cathetane teng mriko pun enten. Nek pancen cathetane ra ono nggah mangkat ngaji ora uman. Nek pancen teng mrikane ra ono cathetane. Iki enten sing ra ono mboten.
kuman kabeh alhamdulillah. Dari tentu kan catatane kabeh. Dan kamu pun ada catatan kabeh. Lainnya kapan tuh? Yen pas kali awake dhewe tengok betrahipun ibu nalika umur sekawan bulan. Sekawan bulan ku payah biru dipun leboni nyawa disebul nyawa. Lajeng wayu mau biarpai kalimatin ditulis takdir patang perkara. Pikat rezeki termasuk siji itu masalah rezeki. Rezeki Baharudin malah yang kliwon akhir rejab kuwi besok bakal anggone Mbah Hadi ngombe sprit. Ora duwe duit dina yo iso ngombe sprit. Perkara itu sekolah di sprit yo mboten usah ditakok kuwi kabeh sing ngatur Gusti Allah. Sedaya sampun boten cartanipun bikat rezeki wa amalihi lan ngamal kula panjenengan napa sing kita sedaya lampahi teng alam donya niku teng mriko teng Lauhil Mahfuz sampun wonten catetanipun sing ora ana catane dilah bengi-bengi wong priyang ra ngerti kraten laono catetan wa amali wa ajarihi ajar niku batas umur enten sing 50 tahun enten sing 20 tahun ana sing 17 tahun ana sing lebih lahir langsung entek ajale wa sakiyun wa saidun al sakiyun lan bejo cilakane nggih sampun dipun catet wonten Lauhil Mahfuz. Bejo cilakane kula jenengan urip nang alam donya iki sampun wonten catetan. Lah nek pancen isih bakal dibagi gabah. Dilare yang kancane pangan manuk ora sing dipangan apa? Orang-orang ana sing apa? Apa sing kuline keong. Dira pancen cartane teng mriko niku aman nggih aman mboten kenang napa-napa. Sing kenang manuk ya kok dinrimo pancen cartane teng mriko kenang manuk wae. Disusuri manuk. Dikerak manuk, dikerak keong, dikerak orang-orang. Wonten sing yuyu barang nggih mboten. Kok-kok banget iki ceritane. Senajan ora tau rek ngalas krungu critane kok melas ya. Misale kali petari-petari iki. Kangge ngaten iki nek jenengan do purun ngaji nek berarti ngono terus ana takdir artine niku tambah ayem. Tambah ayem. Jadi kabeh kulo wis ana jatah saking ngarsa dening Allah Subhanahu wa taala. Ati kula panjenengan ampun ngantos gumantung apa kalih dunya. Ya ampun ngantos gumantung kalih itu mangken paringe ditusuki marang dipangan nek atine niku gedunyan niku mangke gedun pengertian ora tandur ngene. Nah dipakake mantuk. Jadi panggare ngoten kula saiki monggo manah dipun padhanaken kabeh wonten ingkang nedir inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping kalih wasal mahabbata kali fa inna masirakum ayya ilayya. Hi Muhammad ngertiyo dadekno rasa demen ira lamun marang ingsun Allah. Sak temene kowe kabeh bakal bali marang ingsun Allah. Jadi kula panjenengan senajan to urip nang alam dunya niku anggenipun aja nganti seneng karo dunya. Ning dene senenge cintane mahabbahe namung dhateng Gusti Allah. Napa maknanipun nggih anggen kita sedaya nglampahi gesang. Anggen kita nglampahi ibadah niki sedaya fokus dipun tujuaken krana Gusti Allah. Lan sampeyan
sholat usolli fardhu isya'i arba'a rakaatin mustaqbil makmuman mesti ana kalimate lillahi ta'ala. Benjang Ramadan jenengan niate traweh usolli sunat tarawih rakaat ini mustaqbil kiblati makmuman lillahi ta'ala. Bar traweh terus niat puasa nawaitu samahudin adai fardhu syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi sedaya nganggo lillahi ta'ala. Sedaya dipun pamburaken dipun wangsulaken dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Urip kuwi aja krana dunya gawenen kabeh kesenenganmu iku krana ingsun Allah, aja nganti krana hawa nafsu. Dipun jlentrehaken ad-dunya maslahatul akhirah. Dunya iku ladange akhirat. Mula dunya niki kabeh asline kena kanggo sangu mati. Dunya niku kabeh kena kanggo sangu mati. Bondo dunya duit mas-masan niku kabeh kena digawa mati. Nggih napa mboten? Nek kowe ya tau krungu ana wong halake bandane burang-burang omahe magrong-magrong, mobil kinclong-kinclong, mas-masane sak tombong, duwite sak truk, ora bakal gawa mati. Nate mireng apa dereng? Nate mireng apa dereng? Mesti tau mireng. Niku nek anten tiyang sing omong kados niku kula mboten setuju. Kula mboten setuju sebab hakikate kabeh niku bisa digawa mati. Mung mawon kudu ngerti ilmu lan carane. Carane pripun nggih kabeh duwit harta benda kapan arep digawa mati kudu didadekake sedekah jariyah. Kudu didadekake sedekah jariyah. Iku makanya bisa digawa mati. Nah, nek mboten didadekake sedekah jariyah nggih mboten saged. Ya kula ana wong mati manggo lusuk ngono bareng. Mboten bakal. Mboten bakal ana wong mati kok manggul oh wong arep niku bareng digontong kok. Ing atas sing ngarep cedhek ten burung nanggon selo niku kuburan selo cedhek ku yo dadak digontong. Oh, enten wong mati lagu dhewe. Ora tenan berarti. Di sedaya saged dipun beto. Pun ingkang kaping 3 wastahid fi talabil jannah kurang 2 menit. Muhammad nama sira anggone ngudi swarga. Golek swarga ki sing tenanan Muhammad. Aja mung lamis, aja mung ampleng-ampleng, aja mung leda-ledi. Aja sakarepe dhewe swarga iki dudu gone mbahmu. Dudu gone mbahmu, swarga iki dhuwitku dikane Gusti Allah. Mila kangge nyonton iku mate Kanjeng Nabi niku anggenipun tenanan golek swarga nalika tiyang mulai salat dalu niku nganti doa buh sukune nganti doa buh samparan. Sami diunjuk apa dereng? Telas malah. Kanjeng Nabi nyontoni dhateng umate niku kapan salat dalu tahajud niku ngantos sami nganti doa buh sukune doa buh samparan. Sholat kok nganti abur kira-kira pira rakaat iki. Ya. Kira-kira pira rakaat iki. Nek 50 rakaat pun abur nopo dereng? Ya. Pun abur nopo dereng sak rumah berbeda. 50 rakaat pun abur nopo dereng Pak? Durung tahu nggih. Nek 100 rakaat aku mau baru tahu nah ya wis
kira-kira ngaten kan ngantos Dewi Aisyah niku garwanipun Kanjeng Nabi dipun tangleti. Dewi Aisyah Kanjeng Nabi niku salat dalem pinten rakaat kok ora mboten sekap-sekap mboten rampung-rampung. Dewi Aisyah iso bahasane sing bebas kepenak aku ora ngerti mbok ora rakaat kok nganti 20 subuhe. Dadi Kanjeng Nabi sing maksum Rasul kekasih Allah sing pun dijamin besok nang akhirat ibu swarga nek ibadah nganti kaya niku. Nganti 20 subuh sampah. Mula wae dhewe nggih sak bisa-bisa ya ngoten niku ya paling tidak ada usaha untuk melaksanakan ibadah paling boten ya minimal sing 5 waktu itu monggo dipun lampahi. Nah iki derek riwayat Isra Mi'raj kan awal dawuh niku 50 rekan terus disusul kantun gansal wis bejo pira-pira. Mula kita sedaya syukur dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala ing atase 50 kok mung dadi 5 niku mon ganjarane wis napa ganjarane isih ajeg tetep kaya ganjarane wong salat 50 rakaat. Dados pundi carane mensyukuri? Carane mensyukuri nggih salat 5 waktu monggo sami dipun tindakaken syukur-syukur dosane kasut jamaah wonten masjid langkung sae. Pun nomor sekawan wakun aisan nal kholqi wa innahu laisa fi aidin syai. Muhammad ana sira wong kang pegot saking makhluk. Mergo makhluk itu orang duwe apa-apa tur ya ora duwe kekuatan apa-apa. Lho kapan kita sedaya kepengin bergantung marang Gusti Allah, tawakal pasrah sambato marang Gusti Allah. Paringi pangan makhluk adalah anake kemragat kabeh ono 4. Sing siji njaluk rabi, sing siji njaluk mlebu kuliah, sing siji njaluk mlebu sekolah, sing siji njaluk tuku epit motor biaya kurang paringi pangan manuk mumet banget. Ngono kuwi sahabat nang warung karo tanggane malah apes temen ngene. Anak bapak butuh ragat malah paringi pangan manuk ngalamate ora panen. Kira-kira tanggane jenengan sing disambati yo ngatok dhewe butuh-butuh tak cukupane. Itu mau mboten mboten. Malah kadang-kadang sing disambati itu malah luwih nonton anakmu 4 anaknya 8 lah. Disambat itu paling-paling itu ijo sambat. Lu kapan bergantung sambat ketemu sambat atau jatuh Gusti. Lah carane sambat kepipun? Carane sambat waktu malam tahajud paling nganus sota ma'ati yang nilai. Muhammad ngajak sira ing salat tahajud sak temene pitune Allah itu bareng-bareng sartane yang nilai sartane salat tahajud. Jangan permasalahan mawon ekonomi anak boleh mantu bingung boleh pekerjaan monggo salat tahajud. Wektalipun sepertiga malam saderenge wektal subuh. Monggo nyuwun dhateng Gusti Allah. Pun pas nggih, mbok liwat wis ora ngerti. Pun mugi napa kate taaturan dalu menika esuk lan paidahipun manfaat maslahah di wa dunya wa akhirat. Alhamdulillah berkait surat Al-Baqarah tambah enten badai tambah enten sholat dan salat bali tambah istiqomah sholatipun tambah gampil agenipun patus rezeki soleh-solehah putra wayahipun dan silakan sedaya usuranipun husnul khotimah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma
sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa baraka wa ta'ala ala sayyidina ashabi rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah ni'mat wa ikafin nazila ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa ali sultanik Allahumma ya Allah bi barakati hadzal majlis wa bi barakati hadhihi al-walimah fi hadzal lail is'alna wa auladana min ibadika sholihin wa min ibadika muttaqin wa min ibadika faizin wa is'alna wa yahum min ilmi wa ridho wal qanaah wal ghina wa tuqlana wal musihah wal afiyah fid dunya wal akhirah ya aman al khair sallallahu alaihi ya Muhammad ya aman al khaifin aminna manaqahu ya aman al khaifin salibna manaqahu ya aman al khaifin najna manaqahu ya rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi alamin bisiril fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya